paling jeno kono lah aku kok dhewean nang kene iki karepe piye iki ya Rene aku omong dhewean nang kene iki karepmu piye ta kurang ajar ya tuwa malah rokok apa mau kapan daku daku ini copot dia oh alah tak sekalian daku pusing aku silaku pusing aku lah kok pusing silaku pusing ulung ambil putrek ada tadi ini para nama tadi ini itu ada dalam tengok jaran loh ada aku babu aku babu di sini ya kalau babu lah Mbak, wangi, walah, bocah kurang ajar walah bocah yayaan matane walah lagi pani cewek-cewek ini ya telah enak telah aku ya pengen golek cewek aku lah kok golek cewek aku marani sing rambutnya abang ayo ya aku dhewean iki aduh ora payu cewek moh wedi dulu aku ya jajan cewek aku ya melu golek cewek aku lah kok tiga bentur kono tinggal ngumpet
Tani. Oi. Kowe nang ndi le? Kowe jorono. Kowe engko ilang. Kowe. Oi. Walah. Bocah iki malah ngajak umpet-umpetan. Oi. Oi, ini. Tinggal benar gila. Karemu kok tinggal karemu aku nak gini ya. Nak gini enak di awal silent. Nak gila Mbak ini. Alah, aku lihat baik. Lapor, lihat aku ya lihat. Loh, tapi lihat. Mana lihat? Lah aku lapor ni. Ya lihat sisa. Lihat tu. Lah, apa? Itu lapor masalah ni. Ini sore ini lucu, ini sore artis ini, kanggungnya artis ini. Ya, saya mau bawa sapi barang ini. Ayo. Ini oleh. Ini oleh. Gimana tu? Gimana tu ilmu ya? Gimana tu ilmu ya? Gimana tu ilmu? Akhirnya muter jalan kok ini lopot lagi. Tak ada nih. Jaluk yogone nyanyi. Wawa itu bisa joget. Wah, wih, buat awe masa wih, bukan lapor. Oh, nyanyi malah awe. Jalan jauh apa ya? janjine tandane alasane mangkalake wong sing ora kelo kadung kenal kowe ora teko janjane kowe ning lakatmu sajak nyuriani ati aku sapa wong sing ora gelo kowe ora teko janjane kowe ning ngalih-ngalih saja nyuriani atiku sujon kowe
Bimo masih tak jiwal Jiwal, jiwal, jiwal lali janji Sapa wong sing ora